Ya Allah. Channelnya? Ya. Channelnya? Sindelanan. Channelnya? Set Donal. Proses muat telo nang sini sordel ke beruang guys. Ya Allah. Kira jero jurang. Ya? Bojo merak kok jal, Gus? Nggih. Njabote lo. Ora lah. Ngene man. Oke, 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 slondet. Arep munggah didorong lho ne. Nggak ngentut ngeblak yang buri. Gek golek ne sapa jane ngono-ngono e. Oleh meso gak iki? Eh? Ojo ngawur. Bisa-bisa. Non guys, kamu gak hondo guys, sorone wong golek duit. Non nih. Tenang ya, rokok Surya sebungkus. Boh. Ya Allah, lagu sok ngelicik kancane nggone saiki dhewe. Jabang bayi. Aduh. Panas guys, panas. Ini pemrosesan muat telo. Biar banget gak gaplek ya guys ya. Ketek kan sor karet kae. Wah, guys ya, guys. Nang jero jurang, guys. Oh. Mantap kan? Paimin ndone. Mas Paimin. Sorone wong golek duit iki. Gur dekake sak ndulitan, diapusi tok. Kempis sugeng. Ampun ya Allah. Kempis. Ya. Mantap. Guys, yang gampang ngelicik kancane klambi abang ya guys kayak. Kayak gue titik dewe guys kayak telon.
Gawane aku sak ipret. Jancuk. Jan. Jan gur kempoke kancane kae, guys. Geng, saya kata bapakku buruk-buruk ini menjuru mobil, geng. Nah iya, di buruk-buruk ini untuk ya. Apa ini? Buka atas. Ngempok ikan caranya jangan rawes-wes, guys. Iya, ini. Jangan lupa di subscribe channelnya Agus Petuk. Ya seperti ini guys, suasana di Lampung. Manen telo. Panas luarnya biasa. Sendal nyeplok, guys. Sendalku nyeplok. Wedhusmu piro, geng? 15. Wo, 15. Mbah Sugeng iki. Mantan lurah, guys. Saiki dadi kuli. Mantan lurah. Gua sang okeh, Gus. Kok bojo mbendelok, Gus? Ya Allah, pake no. Pake kok soromen kok bengi tak kei lah. Pake aja sampe tembung. Langsung mapan. Langsung mapan. Kapan juta yang itu? Hah? Eh? Kapan? Apa nih? Yongko sore toh. Yo, yang penting delok dulu. Jok nih, Gus. Hai. Apa? Ben, berarti kue yang ngerakoti. Ya Gus kami lah sini titik kaya. Nek kan pun gede kaya. Goya.
Wo tambangnya gak aku wo. Wih bose guys. Wih duduk ping papat ya. Ya duduk ping papat ya cak ya. Injabut ya guys nih ya. Lah piye mau tak jabut ora kuat aku.